Selamat malam Mas Jolo. Sugeng dalu Nde Cahyu Syahnum. Ngaturaken wilujeng dalu ki dumateng Bapak saha Ibu ingkang nrematan nggih Mas. Wilujeng midhangetaken campur sari jangkep Balisa Indonesia. Terus terang bengi iki aku keloro-loro kok. Lah ngopo? Aku ki asine keloro-loro karo panjenengan lho Mas. Eneng ngopo to, Cak? Lah ngopo wong penyanyi papat ayu-ayu kabeh kok sing dipoto gur jenengan lak ya kebangetan to. Lho anu kok nduk fotone iki ora dinggo sing nggo kenang-kenangan sing kepiye ora? Lho lak terus piye nek jenenge foto ki lak ya nggo kenang-kenangan? Piki sing foto bapake karo buke mau ki critane lak anake iki wedi. Nah, terus nonton gambarku wedi terus iki aku dipoto pendak tangi turu arep diduduhke ben kulino ngono lho. Gusti Allah. Apa ya ngono to Mas? Ngono kuwi. Terus nek ngrembug babakan kuwi mau keloro-loro. Piye? Jangan kuwatir. Piye? Bengi iki kan hawane rada piye-piye ngono to iki. Dadi ana bio moringa. Jadi bisa membuat badan kita semakin fit. Oh iya. Yeah. Dijauhkan dari mara bahaya penyakit. Oh iya. Yeah. Contohnya kayak Mas Gareng gitu lantang. Nyelot saya suwe saya tuwek kok malah tambah nguru-nguru. Aku tapi tetap sehat. Mergo setiap hari saya minum 15 tetes bio moringa. Oh iya. Aku tak melu nek aku tak melu. Lah ya awan mau kowe rasa teko, awakmu greges-greges, masa angin, terus timku ngirimi jamu neng kowe. Akhire saiki kowe iso sehat meneh. Alhamdulillah. Mula terima kasih tim bio moringa. Nah, sing baku kesehatan. Ya, yep. Kesehatan. Apa meneh aja nganti kena lara jero. Lara jero kuwi wah larang-larang regane. Lara jero ki kon contone apa lho Mas? Ayo, ginjel, paru-paru, jantung, liver kuwi ki manggone ning jero bate larang. Neng nek larane ning jaba murah. Contone panu, kadas, kurap, goreng. Murah. Pokoknya samu kawis iki nek sing mapane ana jaba murah. Oh iya murah. Kaya jarikmu iki. Jarik iki piye, Mas? Murah iki 250 entuk mergo manggone ning jaba. Oh iya. Lah terus sing mbok jariki. Sing mbok jariki. Iki sing larang mergo mapane ana jero. Kewas. Iki neng daleme Pak Kasno, Ibu Wiwi kang mangku gati syukuran Mas Jolo. Nggih, Mas Gareng. Ngitanaken Dik Jaim Musodik dan juga Muhammad syukuran Dik Muhammad Irfan. Ya. Sing pundi Dik putrane? Sing ndi, sing ndi? Sing Jaim sing pundi sing Jaim? Jaim niki. Terus niki Dik Dik Muhammad Irfan nggih. Sing ditetakne jenengan. Wis mari le. Mpun nonton kaya ngopo. Oh iya wis. Oh iya wis mari wis. Aja ngono kuwi to. Wis nganggo sempak wis mari ya. Nganggo sempak kan dadi wis mari. Oh alah. Lah Dik Irfan Muhammad Irfan iki syukuran pitung weton apa? Biatukmu ki syukuran supitan karo sunatan ki mau. Oh iya iya iya. Muga-muga anu ya Le, selamat atas kitanane wis diislamke muga dadi putra sing soleh. Amin. Amin. Bekti marang Bapak Ibu Kasno Gutrah Kulawarga. Bekti dateng kiwa tengen masyarakat nusa bangsa, bekti dateng agami ingkang rinasuk. Amin. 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 Saiki Mas Gareng rada maju mrono ben piyayi saking jenggrik ben weruh Mas Suryanmu kaya ngopo. Siap Mas Jolo. Neng. Ngudang ya. Anak lanang ya Mbak ya. Oh iya iya Mas. Ngudang Dik Jaim Irfan. Jaim Musodik kalih Dik Muhammad Irfan. Iki jenenge saka Arab kabeh lho iki. Artine apa Mas? Jaim Musodik. Jaim? Jaim Musodik Muhammad Irfan. Asma kinarya Joko. Oh iya. Iki artine semoga menjadi anak yang soleh. Iki suarti ya aku Mas. Aku ngarteke bingung karepe anakku ndek mben iki ya tak kei jeneng Arab mrene ora pas kok. Apa? Lah apa? Anakku mbarep tak jenengke Rojak. Rojak artine apa Mas? Lah pikirku ki ya apik ngono alhamdulillah malah sak yahne mencret wae lho jenenge Rojak kuwi. Ngudang anak lanang. Ngudang anak Putra Nuswantara. Bawa uang loro ya. Ya mbakne aku Pak Kasno sliramu Mbak Wiwi. Ya Pak ne. Kon foto ki Pak Kasno cilik nek Bu Wiwi ki gwedhi.
aku iki, kok tersinggung loh mas. Pak Kasno ki bakul buah. Aku apa mas? Bu Wiwi ki bakul es dawet. Dadi kok senggakane kanca-kanca Balisa cendol dawet. Cendol dawet. Cendol dawet ngono ya. Kaya pinter. Niki sing Pak Kasno sing pundi Pak Kasno? Pak Kasno lha lambaikan tangan Pak Kasno. Oh nggih. Menawi iya. Bu Wiwi Bu Wiwi mandik menika mas. Ya gede tenan iki to ya. Iya. Ya. Nggih nggih. Aja ngono kuwi lho jenengan. Menambah kedamaian rumah tangga keluargane Pak Kasno, Mbak Wiwi selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Rezekine kathah melimpah lan berkah. Amin. Cendol dawet. Cendol dawet ngono. Cendol dawet. Cendol dawet. Dawet, dawet, dawet. Nek sone ora patek apik krungune ngampret ngono lho. Delalah kok sone ya apik iki. Makasih dulu. Ngene didi, ngene didi. Ngene didi. Oh, ngene didi ta. Saka Kedung Jeruk. Nyawang iya, operatore ra yakin lho nek kok sone apike kaya ngene. Jenengan ki kok ya nyepelekke wong genah bagus-baguse kaya ngono kok ora yakin ora. Peteng kok, Mbak. Murung kados ketoke. Syutinge Putra Usaha. Alhamdulillah Putra bening, Usaha. Putra Nuswantara kanca-kanca. Anakku sing bagus dhewe oper sliramu aku pakne aku Kasno kowe Wiwi dawet pakne cendol aku duwe cendol kowe duwe dawet. Dawet. Aja kleru ngomong lho Pak Ne. Balisa tampil eneng pasuruan. Biasane lak senggakane cendol dawet, cendol dawet lalah lali. Tekokke karo sing nanggap. Piye? Lah cendole ndi? Sing kun jawab ya gampang pun dicaweti aku ya ngono. Anu pun didaweti aku ngono. Pun didaweti. Besok pinter ngono, Mbok. Mbok. Mbok ya sing gemate to pakne. Ya mbok ne. Besok pinter sekolah cendol pakne. Dawet. Ngunamu ki sing dawet, ngunamu sing cendol goblok lu. Kowe iki sing dawet aku sing cendol. Lah aku wedi nek kleru camet lho. Dawet. Kowe iki sing dawet aku sing cendol aja lali. Yen wis bisa mbut gawe. Nyambut gawe. Kuwi lak logat dialek to, Dik. Iya bener, Mas. Nek neng Solo iki neng Semanggi cah cilik-cilik tekan arep neng dile mbut gawe ngono kok ya. Aku tersinggung, Mas. Oh iya cendol ding ya. Yen wis bisa nyambut gawe. Yes. Kira-kira bapak sing kagungan dalem Pak Kasno. Pak Kasno karo Bu Wiwi apa ya ngene iki kulino ngene iki ya Mas. Ya genah. Apa ya? Genah mung ngrasani, Bu, kok jenengan anu gede. Ala ndek ben aku ya kaya Mbak Indri cilik, ngono kuwi. Kok saniki gede gara-gara kabeh, ngono jarene. Lah iya. Ya jenenge subur, subur. Subur. Putrane loro. Putrane kalih Pak Kusno. Nggih. Loro. Nggih, alhamdulillah. Dua anak saja cukup, nggih. Cendol karo dawet. Kowe dawete, aku cendole. Iya. Kudu mlaku sapesti. Pangapunten asmane Mbah sinten menika? Sunarto, alhamdulillah kok kadose sayah sangat napa. Satu bio meringa kasih ke Mbah Sunarto. Heeh, ben ora ngantuk, ben ora ngantuk. Iya, iya, heeh. Kasih ke satu. Apik men to, Mas? Lho. Bio meringa ki. Sebaik-baik orang hidup itu orang sing bermanfaat bagi orang lain. Oh, nah. Gitu. Lah caranya bagaimana ya kudu mbok? Saben dinten 15 tetes, Mbah. Nggih, pun wah, pun sehat, pokoknya penyakit hilang, utang lali. Nggih,
Ya aja, Mas. Utang kok lali lho, ngawur, ya aku njaluk. Warga kene sehat kabeh. Jangan khawatir, kula mangke taksih ada beberapa tester malih gratis katur panjenengan sedaya, nggih. Bio Muringa wonten sing sampun anu lengganan Bio Muringa? Wonten-wonten. Oh, niko ya, oke, sehat nggih. Oh, mengke, iya. Mengke kula aturke malih sanesipun. Sehat nggih Pak Narto. Umur pinten Pak Narto? 68. 68. Semangat nggih. Tatnyatane isih gagah. 68. Pangapunten, cita-citane nopo? Mas. Nah, sehat. Mas. Sehat nggih, pengin sehat Bio Muringa. Ya. Ayo Mbak, dikudang anak lanang. Wes cap manang. Yo, aja pikir nangis. Balisa niku berdiri menurut sejarah seni dan campur sari budaya Jawa kuwi berdiri sejak 1918. Salah satu buktine sing nyiter lho wis lumuten sing kuwi salah satu ciri khas campur sari tertua di dunia. Ya ampun, lah urung merdika wis campur sari ini wis anu wis enak, ndak ben mung sitar tok neng nggon soto gading ngono kae. Lumayan lah. Eh, alhamdulillah. Bisa gawe. Gawe bisa. Nuwun sewu Mas Gareng. Piyayi mriki iki sedaya nyenengkeh nggih. Iya. Ora kaya nggonmu kae. Nggonku kae ora patut tinulak tenan wis. Atas e bojo kowe ngantek didemeni tanggoku lah ya banget tenan. Mas, jangan galau. Minum Bio Muringa. Iya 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 pasti. Anyel aku nek ngene sano. Nggih, warga kene iki hebat luar biasa. Hebat lah ya to. Wah, elok tenan. Jos, pokoke putrane Pak Kasno ki loro. Kas kuwi ngarani. Kas ki ngarani apa, Kas Mas? Kas kuwi perkumpulan uang jenenge kas. Oh, kas. Dan no kuwi ana. Ana. Dadi berarti seneng nabung tur wonge ya ana. Nek Bu Wiwi. Wi kuwi bakul. Hah? Wi iki bakul. Tenanan lho Mas Sarungoke lho. Wi iki bakul. Wi. Wi iki dawet dadi. Sak kecekele ngono wae. Ditekno wong angel. Iso lho Mas kowe engko mulai kok kene dipacul. Lah engko garek macule ning ndi? Nek aku dicegat kulon aku tak metu wetan ngono ben ra kepacul. Oh iya ya pinter ya. Putrane loro cukup dua anak saja program KB ben lancar sukses. Ojo nganti kakean penduduk, niki lapangan pekerjaan semakin sempit, jumlah penduduk semakin meningkat sehingga pengangguran di mana-mana menimbulkan kriminalitas. Ya. Kok bengi ki darik banget to, Mas? Aku kandhani mbuh kok kaya-kaya cedhak karo malaikat ngono aku kok kandhani kok. Wong iki pancen darik tenan. Cukup dua anak saja, dua cukup. Anak saja cukup. Iki Balisa juga sosialisasi KB, oh, ajak-ajak kebaikan campur sari sing ngajak kesehatan, ngajak kebaikan iki inilah dia. Balisa Indonesia, gawe lagu.
Ake wong podo babaran jalaran, orang ngerti perkembangane jaman. Anak akeh ragate larang, melu kabe anake jarang. Mula kabe konco wae senenge, bareng-bareng melu kabe ayeme. Cukup anak loro wae kaya lek Kasno, lanang wadon podo wae. Ono epile, ono suntike, ono spirale, yen sing ngendang pilih plendungane. Nek mbian tuku plendungan ngono kuwi ora ngerti nggone dikirone sampo nggo kramas. Sananu botak ra percaya bukaan blangkonmu lak ora tumbuh. Eh, kuwi gara-gara kabeh plendungan iki ngono kuwi. Ya Allah, njenengan iki lho kok ya ora tenan lho. Nganggone wae ora mudeng nganggone wae. Lah ketingone ngendi? Tuku nang apotek. Heeh. Eh, kotak cilik ngono kuwi. Kotak ya cilik. Mereke kene ra Torpedo apa Dultrak ngono kae mereke. Swek pinggire. Sret, dua pluk tengah di tutut sing iki dikuwak pluk njur disebul ngono lah tengah kuwi nek mentule aja nganti bocor nek bocor ndak tak nambalke tukang tambal ban terus dinggo nganggo ndonga ya Allah aja meteng ya Allah ngono terus dinggo ngono nek wis rampung dinggahke ora gletak-gletek kaya kae lah kae ngopi ya ora gletek terus nggo dolan anak-anake Gusti Allah disebul plendung dhuwe dhe banget kae taleni benang lah kok terus nggo mlayu-mlayu sak kampung lah nggone duwi gedhe cah ngono wis ngene ya Allah sosialisasi. Oh iya, oh, iya. Jadi ini bukan suatu hal yang pornografi ya Mas. Tidak. Ini kita karo sosialisasi, ajak-ajak kebaikan. Ngono ya, Ndek. Iya, ya Mas. Didongake putrane Pak Kasno sok dadi pegawe. Allahumma. Amin. Amin. Dek Jaim, sampean ki wis kelas piro? 5. Kelas 5 SMA anu apa? 5 SD. 5 SD. SD ngendi, Dek? SDN Jenggrek 2. Jenggrek 2. Oh, pelajaran sing mbok senengi apa? IPA. IPA. Weh, padha aku le. Tenan. Aku aja meneh kok IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP ku dhewe wae tak pangan kok aku tenan. IP ki nilai kuliah. Iya, iya, iya. Cita-citane apa? Cita-citane apa? Jadi apa, Dek? Aja dadi gareng lho, tak antemi lho. Aja dadi sepi engko malah pendapatanku. Cita-citane apa? Gen diamini le. Pengen jadi apa, Dek? Polisi. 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 Ya, ya. Cita-cita yang luhur itu, Mas. Lah kowe pengen Dek Muhammad apa? Irfan. Pemain bola. Oh, pemain bola. Pemain bola. Ning aja kiper ya, wong untumu wae ora enak kaya ana prakegulan terus engko ya. Nggih, sing siji dadi polisi, siji dadi pemain bola. Bola. Diamini bareng-bareng yo Allahumma amin. Nggih, muga-muga kabul ya, Le. Ya ngono ki lho Mas, de anak ki yo di anu cita-cita diberikan kualitas yang dadi ora kaya anakku cita-citane ya apik kuliah nyatane wis semester 5 saiki transpus ning kebudanan. Eh saiki ning kebidanan? Nglairke ning bidan malah anusan. Caitan. Nyanyi-nyanyi. Dibacutke. Nggih, sinten Mas? Iso gawe. Marmeng atiku. Tunungnya bapakmu ngono ya Nduk ya, pokoke kata-katane ngono aja nganti lali. Iya ngono kuwi Mas. Lu lanjutno Mas. Anu sing ngendang gara-garane kaya mau. Pangapunten Mas sing ngendang. Senyanyine niki. Jenenge Mas Dwi. Mas Dwi. Ya ora apa-apa lanjut. Ki sangka Jawa Barat. Ngendi pase? Budak kuring-kuring. Apa? Patuke botak tumane jengking iki Mas Dwi. Dek Rene. Iya, aku panjenengan. Jenengan aku ora payu swara lanang pait ya ini. Atuh tunung. Oh,
maju lho. Kanca-kanca sound system Dewangi kabele. Eya eyo. Pripun? Iya, iya, kalih iya. Pak. Pak Kusno, Pak Kasno. Pak Kasno. Pak Kasno Bu Wiwi. Pak Kasno lenggahe adoh karo Bu Wiwi kok, Nduk. Lah iya kok ora duduk berdua ya, Mas. Nggih, Bu Wiwi iki pokoke tengere anggere sing digawe iki mesti nek ra nggawa apa kae sulak, mesti nggawa rambanan ngono kae. Iya. Lah iki Bu Wiwi. Ngaturaken wilujeng dalu, Bu. Sehat nggih, Bu. Amin. Alhamdulillah. Ya bener, Mas. Apa? Bu Wiwi. Piye? Gedhe. Ora, Dik. Ya gedhe penggalihe sing arep gula wentah putra wayah. Leres. Nata bali wis maneh gen tentrem keluargane. Amin. Alhamdulillah, amin. Dodole dawet ning ngendi? Kapan-kapan ki mbok menawa lagi repot aku tak melu setor cendol ngono. Oh, lha njenengan apa kulino setor cendol? Aku ki gawean apa tak ayahi penting barokah ngono wae. Teng pasar pundi? Ngringin. Ngringin Brambang ki ngendi ta? Oh teng daerah pundi niku, Bu? Oh mriku, oh waduh ceket-ceket kali waduh. Kali masjid nika? Nggih, nggih. Perempatan. Kali pos kamling nika, Bu? Kono ki ora enek. Ora enek wong waduk kok ana pos kamling. Ya ora mudeng kok, Mas. Muga anu didongakne, Mas Gareng. Awet gagah, awet sehat, awet momong putra wayah, rezeki kathah melimpah berkah. Amin. Pesenku siji tok. Napa, Mas? Aja meteng meneh, wis. Lho njenengan ki ya ngapa lho kok ngurusi tekan meteng bareng. Oh, bagus-bagus gagah kaya ngene sampean. Pak. Lah nek bapak ngersake anak wedok alep ngopo rondang? Sampeyan iki nek rabi ya entuk anak wedok ngono. Wah, ora kepenak iki. Ngopo? Tuanggah kowe campur sari apik kaya ini malah angler kaya ngene iki. Ya ben to Mas, wong sesuk sekolah kok ya.
Ingkem no ki lo ingkem no. Nah, kelebon laler engko laler. Rembo ingkem ke. Saedian. Ingkem ke. Ya. Nyanyi-nyanyi. Nyanyi kene. Ki kabele ora nyanda adoh iki. Pol. Ya. Sone apik kok kabele ngepres. Kene. Sesuk engko tuku wireless. Kok kene tok. Iso gawe. Iso gawe. Maremeng. Doa lulu. Kaget to le. Hei. Iki ora kaget to, anake anak zaman sekarang kok ya. Hei. Ora kaget. Anake Kasno iki ora kagetan ngene iki kepiye. Gek-gek iki nek ngerti bledek keclak ngono ke malah dikira foto selfie ngono ya iki malah. Wis kene. Anak zaman nom, Mas. Bocah saiki pinter-pintere ra makakat kaya beda karo zaman dhisik. Anggere wong ngono-ngono wage-wage mlebu anu omah anek mukmen ngono kae. Lemu sentrong. Iya. Nggih. Pinter ya, Le. Pinter, pinter. Alhamdulillah. Yen, piye, Mas? Hah? Yen. Ora apa-apa. Sing arep nyanyi kowe nyanyi yo. Aku mau ngrebut rezekine kanca. Nyanyi yo, ora ora aku ora digaweli. Aku celak lali yo. Ora. Yen bos rampung mesti kondur Nuswanto Ternuwun Wong Ayu, sayangku cintaku Mbak Indri Sanum, wis pareng ngutang anak angger kekalih Dik Jaim Musodik, Musodik kalih Dik Muhammad Irfan, mugi saestu mboten luput saking kekudangan, mboten mrucut saking gegendongan, dados putra ingkang soleh, bekti ngabekti dateng tiang sepuh, agama nusolan bangsa kinudang, muga dadya taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin ya robbal alamin. Nyawiji malih tamu kakung putri sarengan Balisa Indonesia bersama Bio Moringa Mbak Is yang dari Mojokedang Karanganyar. Bungah men to Mas. Ayo Mas Julo kene nyanyi. Hey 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 hey. Ye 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 ye. Lah kok endinge berdebar hati berdebar. Hehehe kok hati berdebar iki piye? Ustaz luput tok. Cili ceng dalu Mas Gareng tralala. Cili ceng dalu Mbak Is Semokwati. Panjangane yo nganggo Is Semokwati ngono. Lae. Lai, barang gini, gak dasi. Horok, dipun kabari Mas. Pengestune sehat. Urung meh to Mas? Apa? Neh ngopo? Leh kae. Gampang ku. Sumben. Ku tak SMS. Kowe minat apa piye? Piye? Nek minat ora apa-apa. Mbok menawa aku patut dadi bojomu Candranen Mas Jolo. Jenengan kelak protokol kondang. Iya, aku ning endi? Wus katon
Sriat Mojo pinangantian kekloron lumampah pinangantian putri Kadya Sri Kandi ayune jan moblong-moblong si pinangantian kakung amit-amit jabang bayi kaya serigala. Wong sing wedok Sri Kandi kok ya sing lanang serigala. Nyondro nganten kok ora ngono ku. Lah piye? Kowe kene. Aku. Kowe kono. Aku kene. Selehke mike. Nah. Ora udute selehke. Kowe nganten temu kowe kok kono. Aku kene. Kowe nganten wedok. Oh iya. Kowe anake Kasno. Aku. Ki? Kae anake Wiwi, anake Wiwi, anake Dalia ngono wae. Dalia, ya. Para tamu kakung yang putri kang minangka budi. Sampun kebareng ndungkap mangsa kala nggih menika adicara panggih kapange pengen alon-alon bae nafsumu iki lho mbok ya alon-alon nganten iki alon-alon alon-alon sing tertib kowe iki nganten rene iki neneka ngene adicara panggih kapange penggali kebareng badhe lumaksana kawis dingal tempatan sarimbit lumaksana saya caket repepeh ngenyo lumaksana gen kaya protokol purwa dadi sedina utuh ki repepeh sak sampunipun caket saya caket ngenyo lumaksana nganten putri mbalang sandal dateng nganten kakung lok wis sak sampunipun mbalang sandal keparang tangkep asto ki salaman era globalisasi zamane modernisasi ndi manten sing melarat wajib sungkem karo manten sing sugih sungkem sasampunipun nganten kakung sumungkem dateng nganten putri pareng nindakaken adat widi-widone kang masih lumampah nggih menika midak antigo midak ndoke pidaan golek ana meneng sik goleki sik goleki lumah sik dirasani engko piye kowe mau ngrasani ora ngerti ambek dudohi kowe ngerti apa ndi ngendoke nek ngerti digoleki tenan ya ayo midak antigo. Tus ponangan tiga pecah biar senep rasane nganten kakung dipun kanti dene nganten putri. Oh kanti ki arene ngene. Lumaksana lon-lonan repepeh candrane. Keparang tumuju dateng tiang sepuhipun sumungkem. Nganten kakung sumungkem langkung rumiyin nganten lanang sik nganten lanang kene si. Tak pangestoni ya le muga-muga bahagia mulya uripmu kepenak slamet donya lan akhiratmu ya tresnanana bojomu wis rampung giya nganten putri sumungkem dateng moro sepuhipun rada ndungkruk ya ngene iki meneng asik iki sungkem iki mat lho iki ndonga lho iki ndonga lho meneng ya ngene iki dipaske aja nganti mutah lho ra cetho pake ora cetho kuwi mara tuwa cluthak la iya to sungkem iki mati ngono kuwi jenenge ora sungkem kuwi lha jenenge pemaksaan aku diblesek ne coba lha yo cilik ambune ra karu-karuan. Kowe iki sungkem ora ndang-ndang kowe karo adungane kihmat ngono kok malah ora ndang. Kihmat kowe merem-merem. Balene. Ma. Maetan. Kene Mbak Is leladi kalih kanca-kanca Balisa Indonesia. Mas Jo, sampean bawa Mas Jo. Monggo Mas Jo lho. Mas Jo bawa. Oh mboten. Ya kene ya Mas ya. Kene. Nah, Mas Jo rene Mbak Is. Nah, ngene iki. Lah nyondro nganten kok kaya serigala iki. Gambare beda. Lek prik bagus ning gambar to, Mas. Iki bayaran, nek iki ora. Oh, alah, lah ya. Ya terlipur ya Mas Gareng. Langgame apa? Nenem pelot nanono. Ta ta. Nyaketi ibu-ibu yo, nyaketi ibu-ibu. Cih. Angan-angan ku mamang kekasing ati tanggungan ku nanggok angrantuh
tananto jampi. Nah, ibu-ibu e cantik yo, Mas. Tur nganggo kerudung kabeh lho. Ngetok kene nengenke ngibadahe. Lah iya. Anakku kan ngerak. Bojone nggo kerudung, Mas. Wel bojone ndi lho minggat nek kok ora ngerti. Urung meh ta. Anakku lho nduk anger nganggo kerudung tak antemi. Lah ngopo? Lanang. Lah wong jenengan ki luput wong lanang kok ya kon nggo kerudung. Alhamdulillah ketoke remen. Asmane Bu sinten? Asmane Bu sinten iki? Lho elek kok jeneng kok elek ya piye to? Jeneng sinten Bu asmane Bu? Wiwik cendol wae bangga kok elek iki piye. Nggih, nggih. Oh, putrane jenengan to? Niki ibu Mbak Wiwi, Mbah Bauti. Asmane Mbah sinten? Nek ana cendol jenengan cincau. Mbah sinten? Ayo nenek lho. Mbah Sukinah. Oh, Mbah Sukinah. Mbah Sukinah. Uti Sukinah. Mbah Sukinah sehat Mbah Sukinah. Nggih, alhamdulillah. Duwe lara greges-greges masuk angin ngoten. Alhamdulillah sehat. Nggih. Ngersake jamune enten gratis. Kersa umpun-pun mundut oh lengganan. Oh Bu Sukinah lengganan Bio Moringa. Terima kasih. Mengki kula hadiahi enek apa apa? Kanggo Mbah-mbah putri, Mbah Sukinah ya. Mas Gareng. Aku greges-greges iki. Wis apa? Oh sudah. Oh sudah. Oke, terima kasih. Jenengan sampun. Dereng, kene. Rasa isin-isin kayak dilebokke. Nah, gratis semoga bermanfaat. Sehat ya, Mbah ya. Asmane Mbah sinten? Poniem. Wow! Ngopo? Mesti lahir di nopon ngene iki. Mula diarani poniem, nek dinane legi ya legiem ngono kae. Iya to. Nek wage. Wagiem, Mbah Pon. Eh ya Allah. Ngopo? Koncoku kok iso konco Facebook alah Poniem yang selalu dinodai yo iki nah, sehat ya Mbak Poniem ya panjang umur banyak rezeki nggih alhamdulillah judule Facebook iki 15 tetes setiap hari nggih sehat amin penting sehat nggih awet sepuh awet umur sehat kalayung ananda Pronto aku wis bawa manut karo sliramu langgame apa lagu napa sing arep diaturke no Arume sekar melati wanci ratri kinawa maruta lembus ing sajroning ati sikro emot kenyo kang sulestyo putih sekar melati putih Bapon dadah mutra mancara katya mutiara dalam moning nanti reksa padam sumunat katya Yeah.
kuping ngetrangku nespinasti mong kanggo seliramu. Kene ayo mlaku-mlaku kene Mas Gareng. Lon-lonan gendyo mlaku nok cahayu tak kanthi tak dereke. Sowan Bu Wiwi Pak Kasno ingkang mengku gati. Suasana gayeng regeng. Ora ana tamu sing ngantuk. Sedaya insyaallah sami keperanan remen. Ya, ibu-ibu yo sih lenggah lho Mas. Lirik yo ngene iki bener ketampi suwane kanca-kanca Balisa Indonesia ben manjing sing dadi sedulur. Nggih Pak. Alhamdulillah awan kepanggih Pak Cokro podang kuning nggih kok mestine. Kok ya mudeng. Awanmu wis kepanggih neng kono mau neng ngono. Wis di BBM to. Iya ngono. Ayo nak dibacutke Cayu. Putih sekar melati putih koyo marnane tresnaku tulus suci sarto hati lahir batin katun mring sliramu karepmu jroning samudra kaya mangkene ya sing dibur iki remen iki sing nyambut gawe melu semangat ngono. Iya ngono. Harus semangat. Warga wonten ing endi mau Mas Lalia? Tempel jenggrik. Tempel jenggrik Kedawung Sragen. Tempel jenggrik Kedawung Sragen. Alhamdulillah luar biasa pembangunannya hebat. Hebat. Dalane halus kabeh. Halus kabeh alhamdulillah hebat kabeh. Wis kaya ning jogane dhewe kaya ning latare dhewe jenak nduk ning kene iki lire jenak kaya-kaya wis ning omahe dhewe saumpamane. Dilanjutke penyanyine maneman nduk sapa Cik Loro nduk. Cik Loro. Cik Loro.
sing kaya cah nakal ya enek. He? Kaya apa? Kaya cah nakal ya enek. Lah kok iso? Nakal sing nyambut gawe, ora duwe kesel ngono maksude. Oh, lah sembrono. Dirampungke. Diaturke. Teko ngendi to? Teko cah nakal. Mangkono iku setiaku matur suwun diajeng Istabita Sumirat saking Laladan Pereng Mujuk Gedang Karanganyar keparangaturaken kanthi lelakon ingkang jumbuh wonten ing Pargen Dalu Kalenggan sedaya malih tasih keparang nyuwaringi swanipun kanca-kanca Polisa Indonesia campur sari saking Laladan Kuwayon Jambanan Sidoarjo Sregen makarya Sound Production nggone Adi Mas Didi saking Laladan Gedung Jeruk Mujuk Gedang Karanganyar ugi putra usaha multimedia video shooting mobil kala wau cecolo ingkang kepala kutampi saking ketua Karang Taruna Ki Pangarso Pargian. Ada spanduk utawi brand di situ kepareng dipun wasaken mengke kemawon. Guyon maton. Maksud iki full jenengan sik ngono lho. Lho. Lah kok ngopo? Tapi iki mau wit sore kok tak sawang kok ana garing kok sendalan lho ya. Heh. Nek garing iki jenenge nyeker terus ya. Lho iki jenenge ngepaske iki ngene iki. Nek sendal iki manggone lek mrene ning sikil apa sendal manggone ning nggon sirah. Oh iya bener. Bagus te ola-olo. Mula iki diarani sikil. Ya, yeah, walang kekek, walang kekek, walangi sepiro, walang kekek sepiro. Lho, iki enek lagu nih. Iya, Kang. Walang kekek, semono to. Iki sikil arane suku, yen gunane kanggo mlaku-mlaku, nanggo sandal opo sepatu pas to. Yeah. Sing ati-ati ben ra kesandung watu. Pas ora? Pas. Lah iya kok ngeyel urip nang donya disiku. Aku mung takon. Ora tak genahke tenong dilumahke nek ngomong digenahke. Iki weteng arane padaran yen gunane nggo wadah panganan nah. Yen lara mah rasane ra karuan nanging yen luwe iwak kirik doyan. Tegese diiseni barang-barang sing halal. Iki dodo jerone jantung dibuntel kulit diampingi balung. Ayo dijogo napase ben landung yen nganti lara sambate aduh biyung. Iki tangan basane asta. Ya. Ana sing tengen lan ana sing kiwa. Sing tangan tengen nggo muluk sego. Sing tangan kiwa. Nek kepengin bongko ya sing tangan kiwa to. Nggo ngopo-ngopo kena. Oh iya. Sing tangan tengen nggo muluk sego, tangan kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Oh iya. Nggo ngopo-ngopo kena. Nggo ngopo-ngopo masuke. Wes iki gulu basane jonggo ana sing arani cagake mustaka nunanu gulu kuwi nggo gulu sego nunanu nek pengen bongko ya ngulu abata iki lambe basane lesan akeh ya yen gunane nggo omong-omongan nanging lesan aja nggo rerasan yen konangan marake gegeran. Iki irung ije aku wong komplit lho. Walah ya. Iki irung basane grana bolongane loro ambane padha nanging irung iso gawe cilaka yen dienggo ngambung bojone tangga. Astagfirullah. Hei kaya wae gareng ndek ben kaya sing minggatke ya ngene. Sebenarnya kau gaya parian ini gini malah nih lagi nyindir dirimu sendiri ya. Apa? Ayo bujumu ya diambung tonggong mau. Ingat. Eh, saya dikeresake kayak mangke nih. Ya. Iki anek si kecil.